spesial lagu baru. Ayo. Tokyo matur nuwun Joko Pare, terima kasih. Wis sehat selalu. Kan Kanjung. Spesial. Ayo rakitan. Dadane kepenatan. Ayo. Pak Wianto sekeluarga matur suwun sehat selalu. Tresnano sing kaya awakku sing bisa tresnani gedene tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jero ati. Tresnaku sing suci nanging tetep ning ati nganti besok kowe ngajani. Ayo Mas. Ojo mbok tinggale aku neng kene urip dhewe. Apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap kemana-mana sikat kado Indonesia asik-asik. Percaya aku ora ono sing liyane kejaba mung kowe dhewe sing jero atiku. Ayo dibawa ngono Mas. Mas Darsono Mas Ebrian dan juga Mbak Jessica, semoga bahagia selalu. Amin amin amin. Ayo Pak Bos, sudah. Tresnano aku, sing kaya awakku, sing bisa tresnani, gedene tresnamu, najan kowe ora ngerti, tetep tak simpen jero ati. Asing ana saiki tetep tak gondeli tresnaku sing tresnaku sing suci nanging tetep ning ati nganti besok kowe ngancani. Aku isih seneng ngancani kowe, aku isih sayang tresnani kowe. Aja mbok tinggale aku neng kene urip dhewe. Tanpa dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku
setia untuk menemanimu. Apa sih? Kenapa? Apa sih? Ayolah. Kau tetap milikku, Masa iya? selalu setia untuk menemanimu. Alhamdulillah. Elok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Pak Minto. wabarakatuh. Nggih. Seneng. Sing penting seneng. Seneng. Kita hidup harus Seneng. bahagia. Nggih. Pokoknya saderengipun matur kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf. Mbok bilih anggen kula ndereke jenengan beberapa tahun iki enten klentak-klentur nyun geng samudra pangasami Pak Minto. Ya ngono. Tiba Cecere bocah nom iki kudu dhisik-dhisik sadurunge wong tuwa. Wong ki luwih becik nyun pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Lah kuwi Ya. sing apik ngono kuwi. Aja meneh Gusti sing akarya jagat Nggih, nggih. gelem ngapura, lek ngantek titah ra gelem ngapura marang keluputaning liyan, Nggih. ndak ora becik. Nggih niku lho, Pak. Tur meneh aku lek ngrasepi tembang iki mau saya sangat berpikir Positif. positif. Nggih. Tembang iki lek aku irarane apa Mas iki Mas? Godeli tresno, Pak. Dudu lek aku duk kuwi Mas. Napa, Pak? Ungkapan hati. Kok saged ngeten? Niki pas lek ungkapan hati pas niki. Lho, mula kula niku nek gawe lagu lak mesti kula paske kalih rasa to, Pak. Nggih, ora dipaske karo rasa, dipaske karo kelakuan. Jenengan ki malah bumboni ora kepenak kok. Dak ning iki sangat-sangat mengena sekali. Nggih. Mudah-mudahan apa yang kita jalani selama kita berproses mungkin banyak kesalahan. Nggih. Mudah-mudahan dengan tembang ini kita kembali fitrah sing Amin, tegese kembali amin, suci, amin. saling mencintai. Dan tidak Ya. menyakiti lah Nah, ngoten lah ha, niki. Mula wondene kados penyanipun Bapak Wiyanto kalian Ibu Sarimbit, Ibu Siti anggenipun dalu menika ngawontenaken tasyakuran nyukuri nikmat saking Gusti ingkang sampun dipun paringaken dalu menika Pak Wiyanto ngentekke ragat ning ngalap berkah ben slamet wonten ing donya akhirat. Angger gelem mensyukuri nikmat mengko nggih. adoh saka Tenan. sambat. Alhamdulillah alhamdulillah. Pak To menika lembih sepindah menika nderekaken jenengan sowan wonten ing daleme Pak To. Wah, sampean kaya wis kenal akrab lho ya? Ya ora kenal lagi kenal lagi mau. Loh, Cuman ya tak delok mau ternyata Pak To menika juragan sound system, Pak. lah kuwi Layakno bengi niki tambahi jenengan iki sound kan sound jero to, Pak. iya Ya, kontrol bawaan. Sound jero ki Sound dalem. sound jaba ki tambahi kagungane Pak To. Hebat lagi roh ki aku. Ya gemlegar ngono ya. Gemlegar. Nggih. Biasanya kula Gangsar audio. gangsar audio. Ya. Biasanya jero ki kita singup to, Pak, jenengan. Kula Iya. lek dereke jenengan kan biasanya kita singup lho. Nggih. Bengi iki kita rame tambahi gangsar audio kita rame tan. Kok sampean bisa mengatakan seperti itu? Tambahi sound control karo Pak To iki jan oh dudu Iki dudu Iya. sound control ngawur wae. Iki termasuk pesenane Pak Wiyanto. Pak To. Ah iki nyapa kok nggawa sinden ngene iki nyapa? Kuwi sing darane sinden ben jagane ora udan iki ya kuwi dadi. Lah sebabe Sinden Pak Gebluk ya. Pak Geblok mbiyamu iki elek-elek ya umate Gusti kok iso. Ayu kok elek piye. Loh, sinden sakmene mbane nek ming trima karo iki ya pedhot to, Mas. Pedhot wong iki mangan bakso entek 3 mangkok mau tak delok. Ora kok perkara panganane. Mangan. Ning lak kualitase kuwi lho. Lah nek iki ketok sinden sing menanamkan gaya hidup yang tinggi. Iya. Gelungan nek rapik ora gelem. Oh iki jan gaya. Sunduk mentul yen ora kuningan ora gelem. Iki senduk mentel nggih kunci Inggris iki kan. Kok kunci Inggris mbahmu iki kok iso. Nun sewu Mas Minto. Aku Mas Jok Lutung no. jane aku iki rada nelongso Pak bengi iki, Pak. Piye? Ngopo Mas? Aku bengi iki lek ndelok kahanan kene mantune Pak To iki rada nelongso kelingan biyen rabiku, Pak. Pak To ki leh deloken to. Leh maringi nikmat. Pak To endi? Lho mau nggone ngarep iki. Lah pindahne ndi to piyaine iki? Oh lah itu beliaunya di sana ke. Ya, Bapak Iki. Wiyanto. Nah, Wolak-walik karo aku, Pak. kepiye? Pak To ki ngrabekne anake diwehi sepeda motor. Loh, Biyen rabi kuwi malah nggadekne sepeda motor aku biyen. mergo kleru lah nek pake lak turah. Lah nek sampean ki kurang kok iso. Lho tur meneh nuwun sewu lho, Mas. Umpama kowe kok meri karo manten, ya ta? Terus kok kae dikado sepeda motor. Umpama tenano Pak Wiyanto piyaine wong lomo lho. Iya. Sak sok brak-bruk. Lah nek sampean mulih engko diwenehi sepeda motor gelem, Gelem lho. terus diwenehi kathok ya gelem. Gelem.
Saiki ngene Mas. Nah. Lek umpama Mas Luduk ki mergo meri. Nggih. Jaman semono nggadekke sepeda motor motor. iki ditukokke motor sampean Nggih. umpama. Nah. Umpama lho ya. Ngono. Kuwi saiki dirabekne, digolekne ora sepeda motor dirabekne ning dihadiahi mobil ning kowe pegaten bojomu kowe gelem. Gelem ora? Gelem. Loh. Kok kowe ngorbanke bojo ming mempertahankan mobil tok. Iya lho, mobil tak go ngalih nggo golek bojone. Wah, berarti iki licik, Pak. Tuturana kuwi sing arep golek bojo neh iki tuturana kuwi. Kowe aja Aja nuturi aku wong kuwi wis. ora kok perkara kuwi cangkeme. Kok ngomong Aku penak-penak. ki arep ngetut jejak langkahmu lho. Pak. Jejak langkah matamu kuwi. Wong barang salah mbok tut kok iso. Lho, tapi gak penak. Mula tak terus nih. Wong penak ora diterusne Gus. apa? Ngono. Nun sewu Mas Gas. Lah. Jadi teruske. Ini lho bos, sing Pak Wiyanto. iki laku. Nah, Dadi muga-muga mek iso ndongakne temanten kekarone iki dadi temanten sakinah mawaddah Warohmah. Lan Pak To ya dadi temanten sing sakinah mawaddah warohmah, bisa awet bisa dadi patulan dalu utawa contone anak lan mantune. Betul. kula cepake lagu niku wau kanggo Nah. ular-ular. Nah, Dadi Nggih, Tok. temanten wedok aja sok buka aib rumah tangga, kudu bisa nutupi rumah tangga. Nah, Lan aja njaluk maneka warna sebagai presiden rumah tangga ki tanggung jawabnya ya gede. Lho ngono lho Mas. Sik. Bahasamu ki ya bener ning kurang pas. Kurang pas iki, Pak. Aja sok nutupi aib rumah tangga, aja Kudu. sok buka aib rumah tangga. Kuwi bener ning ya salah. Ya sekali waktu aib bojo ki ya dibuka, ning ya wong loro le buka. Lho, lah nek kuwi lak perkara biologis to, Pak. Lho, Kuwi lah kuwi nyambut gawe kaya ngene iki lak mergo biologis. Iya, nek aja mbok omongke kuwi wis dadi manusiawi. Wis ning dindi Rasa sama ngomongi Den, wis ora enek ki wis buka aib dhewe-dhewe. mantene wis buka aib. Jenengan kok bingungke lho kok iso. Piyayi sak menten kathahipun niki napa to Mas? Masyaallah ya ampun. Tan, Pak. Peh, Dan. Niki. Iki Den, iki mau udan lho, Pak. Lapangan iki blentok-tok. Sampeyan teko sore ya? Lho aku ya bengi. Masnya teko sore. Bengi. Loh, lah nek bengi kudune ya melu ego praktikel. Ya wis lah kula teko ning mburi jan hebat, Pak. Pokoke Pak To niku jan iki sik gudangnya ombel sakmene, Pak. Nggih, nggih. Daleme Pak To iki kaya-kaya nun sewu lho, gentong. Lek wong Gentong. Jawa iki arane gentong. Kuwi prinsip cara kehidupane orang Cina iki kaya ngono. Gentong. Dadi lek gawe omah utawa gawe dalem ngarep ketok ciut jero sing ombo. Mburi iki ombel sakmene, Pak. Iki kok ngarep cilik paling ndak sak meter. Heeh. Aku yo ngono. Dadi lek padha Nggih, nggih. ibumu yo ngono. Padha. Ibarate omah ngarep ciut jero ombo. Oh. Ki gentong nggih celengan. Ora gentong pancen sing ngarep wis mbok dol kok kayak Mas Minto ki ora remen jan adol-adol. ora Sing kelem lek tapi gadekne seneng deh. Boten, wong ki sing dicontoh Pak Wiyanto kok. Nggih, nggih, Pak. Karena manajemen rumah tangga ki kepiye ben iso amprih apike. Wis pokoke rukun lah. Nah, kuwi Percaya siji lan sijine lan paribasane iki tresno siji lan sijine. Mergo rumah tangga itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Nah, iki Betul. kaya Lho, Pak. masyarakat bengi ki sing ndelok, sing Lho, iya. ngersani. Senajan to panggonane dhewe-dhewe ning satu Nah, satu hati. satu hati Pak. Apa meneh sone Pak To. Iki wis paribasan. Ini salah satu bentuk barometer percontohan. Sone Pak To iki sadurunge corona mbiyen ki wis duwe, Pak. Heeh. Mulane jenenge iki ora niru-niru wong-wong. Saiki jenenge apa? Gangsar audio. Gangsar Mergo ben audio. awet lek Ben ngambut. awet. Iya, iya. Kuwi padha karo wong laire gangsar ki muga-muga lancar ora ana rubeda apa-apa. Bener, Mulane jenenge gangsar audio. Apik. Kuwi ridho ning Gusti mesti apik. Apik, mulane sone Pak To ki insyaallah laris Pak gangsar nyambut gawe. Ah, berarti sampean duwe putra nganti pira Mas? 3 Mas putrane jenengan. Sinten? Jenengan. Loro. Loro. Sing sampean wenehi tenger merupakan salah satu marga ki yo niru Pak Wiyanto. Anak sampean sapa jenenge? Sing barep lho. Heeh. Faiz. Hah? Faiz. Faiz Cemerlang sapa? Faiz Cemerlang Setan Rojim. Setan rajim ki demit kok iso. Muga-muga adoh saka demit. Wah, ya apik apik. Weh. apik. Seneng berbau Arab. Sing angka loro tetep ana margane Cemerlang. Angka loro ki Slamet. Lair slamet ndasmu wedok slamet. Sing sing angka loro ki laire pas poso, Pak. Heeh. Kuwi tak jenenge Zia bagi takjil. Sia bagi Zia bagi takjil. layakno ndase kaya lumpur. Kaya Umur matamu. kaya kue lumpur kalau ginjur-ginjur. Mulane wis pas Pak Minto. Ngene iki lho contohnya Pak To iki gangsar audio. Apik. Saiki lek wis ngomong daerah kula, Pak. Ya ya Blitar. Blitar, Kediri iki wis sone iki wis berbau rambut, Pak.
Kok iso ngono, Mas? Kok berbau rambut lho. Loh, Piye, piye, contohnya piye? Brewok Audio. Kene nggone. Kene nggone. Iya. Terus Kondang kuwi. Kondang to. Iya. Ngancar enek Brengos Audio. Wah, dure brewok berarti Brengos Audio. Iya. Enek. Ponorogo enek. Lho iya. Idep audio. Idep Audio. Dure meneh. Ya, kuwi rambut, Pak. Aku ki wis gawe saiki buyar, Pak. Loh, kuwi jenenge Gamblis Audio. Apa wi? Saya Kuwi iki gak penak iki. Buyar rek wis gerutuk Apa kok. ta kuwi? Lah kuwi apa nggon anu jero kuping? Lah, aku tak WA tak foto. Jero kuping ya? Ya jero kuping tapi rada mundur sithik. Apa enek kok audio gamblis kok apa enek kok iso. Ora wong anggere jebles kok iso. Mulane wis pas gangsal audio ki muga-muga lari Pak Amin. gangsal sembarang. Amin. Ngoten lho. Wis sembarange sarwa Lho iya gangsal. sing nanggap Pak To, dalange ya Pak To. Mula to karo to jumlahe pinten? Hono Caraka Data. 7. 7 karo To. 7. Jumlahe 7 karo 7 14. 14 yang digoleki aksara Jawa 14 lho ya. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Berarti Pak To sing duwe gawe karo Pak To sing dadi dalang, insyaallah bakal dicedhakke rezekine didohke bilahine. alhamdulillah Amin, amin. Iki wong Jawa ki ngono kuwi, Mas. Oh tatuk-gatuk. Oh, tak gatuk kuwi wong Jawa kudu njawani, wong Jawa kudu ngerti tatapan Jawa, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Garwane Pak Wiyanto asmane Bu Siti. Bu Siti, Siti ki lek digoleki Jawa ki Siti ki lemah, Pak. Lemah ki insyaallah kalem-kalem bisa dadi omah. Loh, Mulane Bu Siti dadi ibu rumah tangga, kalem-kalem mengatur manajemen keuangan rumah tangga, nyatane duwe omah sing bawira kaya ngene sing bisa murakapi keluargane siji lan sijine. masalah bocah sing duwe sound audio gamblis iso kaya ngene. Kaya ngono kuwi. Lho, Pak. Terus Ya. sak banjure Siti, siki dadi Soto ki Ti dadi to. So kuwi dana caraka data so ki 8. So ki 8 karo To ki 7. 7 8 karo 7 7 jumlahe 15 gambare 15 yo gambare tikus. Kowe iki kok mesti iki nek bapak aparatur negara nek bapak kepolisian. Aku ngomong togel iso kena 303 KUHP kowe. Ngawur wae. Loh, oh iya. 3 KUHP, 303 itu perjudian, ndak boleh pekat penyakit masyarakat. Lah lek Harus ngelokne diberantas. aku ngene iki tak keneki pasal Pasal apa? 521. Apa enek? Pakan pitik. Nutuli cengelmu iki kok iso mangsane. Siti, si dadi so, ti dadi to. So kuwi 8, to kuwi 7 jumlahe 15. 15 angkane 1 karo 5 dijumlah 6. 6 krek domestik. Domestik dadi pira? 9. 9. 9 diindeks Dadi 4. wah ketoke bandar tenan kowe. Ora piye. Ketoke bandar wong apal kok. Iki digoleki otak gatuk. Otak-otak wong Jawa ya ngono kuwi. Temene Mas. papat. Papat. Ki jodoh rezeki pati jodoh. Alhamdulillah Mas. Dadi Bu Siti insyaallah saya kapti sehidup semati ngancani Pak To. Iya, Insyaallah Bu Siti dadi jodohne besok nganti sowan marang Gusti, jodoh nganti tumkaning pati Bu Siti karo Pak To. Alhamdulillah. saiki neh alhamdulillah. saiki Mantene jenenge Jessica. Jessica. Jessica ye ki dadi yo. Yes ki kita wis yes saiki lho. Jessica ki ana 3. Ye ki dadi yo. Yo. Si ki dadi so, ka ki dadi ko. Ayo jajal. Ana caraka data sawala padha jaya ki 13. 12. Ya to so kuwi 8. 13 karo 8 jumlahe pinten? 12 karo 8 selikur. Selikur ditambah. gambare Selikur ki gambare wanita nakal. Oh wanita nakal itu tukang nukari kancane ngono kae ta? Pekerja malam ya. Wow biduan. Biduan pekerja malam kok sinden penyanyi. Sing jalaki wong-wong lanang ya. Wow berarti kuwi bocah sing lembeng. Begenggek. Oh berarti ya tukang gowo iki. Ngono. nah temantene coba Tematane tegese ojo tegesne. Oh sik ka dadi Wes, kok. Kuwi mau jumlahe selikur. Selikur karo Hana Caraka 5. Berarti 26. 26 angkane 2 karo 6 jumlahe 8 berarti. gambare Jodoh rezeki pitik. pitik cengelmu iki 26 tu pitik 28 kok. Pitik. bledek Eh? 26 e bledek Ayo pitik kesambar bledek ngono.
Ngono. Lah iki pinter kok iso. Pira jumlahe? Jumlahe kok ngolu. 8. Ana caraka judul rezeki pati, judul rezeki pati, judul rezeki. Insyaallah Mbak Yesika rabi karo garwane, insyaallah pinarangan rezeki. Wis terbukti rabi karo kagungane putrane Pak To. Nyatane wis oleh rezeki ya kuwi sepeda motor. Nemu kamulyane. Saiki nek siji Kas. Sinten? Jo Klitik karo Anjarwati. Klitik kok karo to. Ana caraka 5 karo ana caraka data. 7 Karo 7. 5 karo 7 jumlahe 12 angkane 1 kalih loro. yen dijumlah 3. judul rezeki pati. Lah. Iki bebayani. Coba terus iki ya. Ya wis, aja terus sing ngger mutu minta culika. Ya. Sik penjenengan ngendikan pripun Mas? Penjenengan ngendikan pripun? Klitik. Lah ya Jo Klitik kalih Kitane Sik to, Pak. Lah iya. Yanto temu rezeki. Rezeki. Pak Minto temu rezeki. Bu Siti temu jodoh. Terus Mbak Yesika Temu rezeki. Ngono. Lah terus saiki klitik. Lah ya kuwi kupingmu kopokne jane iki ya. Kritiki kok karo to, kok ki 5, to ki 7. Jumlahe 12 angkane 1 karo 2 yen dijumlah 3. Rungokno kupingmu. Jodoh rezeki pati. Nah, lho. Ger. Pun Kakang meling ger. Jumlahe 3, gambare wong mati. Mati. Lek 12 mau jarane selentik jaran. Jaran. Sik, aku gak terima, Pak. Nek sampean ngomong klitik berarti lah mesti enek klutuk to. Ayo. Enak, Lah berarti lah padha. Heeh. Klutuk lah ya kok karo Karo to. to. Berarti 5 karo Karo 7 7. jumlah 12 angkane 1 karo 2. didadeni 1 angkane 3. Yen Mesti digoleki pati jodoh rezeki. Dadi insyaallah iki aku lho rezeki sing lumintu. Ndereke Pak Minto karo Mbah Toh. Mosok padha grupe ra padha. Lho, ki ora gatuk. Yo tato-gato lah aku jajal tibane 3. Jodoh rezeki pati. Terus kamu? Aku pati jodoh rezeki. Iki lho. Oh, lah patine didhisikke kok. Ora masalah, wis sah ya. Iya no. Berarti nek Iki aku wis wah, wis pas ya. Wis. Nek aku jodoh rezeki Rezeki pati, sampean Pati jodoh rezeki. Wis, seksi panjenengan Mas. Nggih, Berarti nek kula jodoh rezeki Rezeki pati. Berarti aku wis temu jodoh tur nampa rezeki karek ngenteni pati manut Gusti sing kang dumadi. Monggo patine sih suwe. Patine sesuai keri. Lah nek iki berarti pati rezeki jodoh. Urung ngrasake rabi, urung ngrasake rezeki wis pati sik. anu tibake kleru aku mau. Kakak Mas. Tibake aku ya jodoh rezeki pati lho. Wah kok terus wedi karepe dhewe. Anu kleru oleh ngitung kleru iki mau Oh tibake. no, arepe kepiye-kepiye sing penting tetep menghormati. Iya lho, tetep dihormati. Pak Wiyanto sesuai karo asmane, wi kuwi tegese Wiwit biyen ki nyambut gawe rekoso dadi wong ki aja didelok suksese tapi didelok prosese, Pak. Nah kuwi step by step. Step by step. Nyatane Pak Wiyanto ya ora tau step. Maksudnya tingkatan demi Tingkatane tingkatan. belahan. Biyen ki wesi ki non sewu. Ki kulakane biyen mung kiloan, Pak. Paling basane 2 kilo dilas. Saiki mu alhamdulillah cabange 2 ning Surabaya. Alhamdulillah, Loh. alhamdulillah niki. Ya mergo le gede syukure kuwi. Lho, ki lho, Lah, Pak. sing penting dadi wong iki ora usah maido liyan. Nah, ngene iku. Aja sok maido liyan umpama kena Betul. coba urung karuan awakmu mengkone ora kena coba. Leres iku. Heeh. Leres. Dadi sing penting mat sinamatan seling-elingke. Dene sing wis kena coba, muga-muga luar saka coba mung kari nemu kabegjan lan kamulyane. Heeh. Sing darani sawang sinawang. Lah. Iki lho, Pak Minto. Iyane apa, Mas? Iyan ki saka tembung Iyan. Iyan Pak Wiyanto. Iyan. Iyan. Iyan ki saka tembung ndak tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingane wong liyan. Tegese ora dhewe ning karo leliyane. Aja nyawang liyan ning nyawang awake dhewe. Nah, nyatane bengi iki nanggap wayang mau uyon-uyon iki nyene wong akeh, Pak. Iki sing darani sedekah, ora sedekah bondo ning sedekah rasa. Betul. Ngono. Terakhir to. To ki saka tembung tobat. Saya yakin beliaunya pernah melakukan hal yang mungkin beliaunya merasakan bahwasanya itu merugikan semua orang, tapi alhamdulillah wis tobat, insya Allah akan menutup lembaran yang lama dan membuka lembaran yang baru. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan, dan besok adalah jawaban. Nah niki lho, sing diarani temu anu nggih ngeten Nah, iki niki. diarani wong mletik Lho, mripate iki ya ngene iki. Berarti iki nggon wulane wulan suci. Iya, lho. Wulane wulan Loh, fitra. mungkin Bos. Aku ki ndek ngiriyo ya Pak Minto. Ki. Jajan ki ning Mahbek, Pak. Aku yang gumun kok Mas Minto.
Wong awake dhewe sak jenenge dadi seniman ki ning meja Poso prei to, biasa, poso prei lho. Prei. Lah kok iki bodo ki ning omah juwajan ki iso sak perangan apa wae ana iki. Mergo Mas Kluthuk ki ngerteni sedhela maneh arep dina sing diarani hari raya, Nggih. dina sing gedhe Nggih. ngurmati umat Islam le merayakan hari raya Idul Fitri ketang mbuh carane mula saking jajan ditokke kabeh. Kuwi lho, jajal berarti awakmu ya hebat. Cara manajemen Lho, iya. perekonomianmu apik. Jajanku bek ning Pak. Aku pas prinsipnya Pak. Heeh. Carane Poso 2 minggu kae ya. Nggih. Aku langsung anak bojoku tak jak metu golek takjil. Kuwi ben Ya. dino, Pak. Oh. Akhirnya jajan rata apa-apane tak klumpukne wis tak nggo nyepaki riyo kuwi. Dadi sing mbok suguh iki mergo lek mendina antri takjil kuwi. trah yo kere kok kowe yo. Wong kere ndak mbok pamerke iki lho. Sebagian ladol. Sebagian ladol. Nembang ya Mas iki. Nggih, kesanipun kecakup sedayanipun. Ah. Niki Pak kali. Niki kula Ah dicoba dhisik coba. Mbak Ben Kiam. ben jemeneng Kula, coba. Jan. Si, Ah, tak kayak petuk ngono begini iki, ditekoni, kula. ha. Jan. Oh, iya ya. Coba. Weh, untung mbok beling banget. Masya Allah, lah kok sikile kaya telo ndruwo iki. Dah. Nggih, wilujeng dalu. Assalamualaikum. Masya Allah, lah rek kaya nonomane Mbak Sri ngene to iki. Gundulmu. Mbak Sri sapa to, Mas? Sok-sok ben iki lek awake gede iki lho. Nyonto sinden-sinden. Gelungane gede-gede iki jane iki gelungan apa bakpo iki sak Mang gelungane isih DPP, Mas. Tak kandhani wong ki nek ngene iki sing diarani wong iso memanage perekonomian. Iki wis zamane kena efisiensi Anggaran. kegiatan anggaran daerah. Efisiensi. Apa kuwi? Efisiensi. Lah iya, kok iso efisiensi? Lah kuwi apa to? efisiensi. Nah, efisiensi anggaran, mula bocah iki ra gelem reno-reno. Iya, iya, iya. Mula dimenit kaya ngene iki, masyaallah. Yo, aku masih seneng awakmu lho, Nduk. Iya, Mas. Iya, gelungamu pesek irungmu yo melu pesek. Heeh. Lah iya kuwi, mulai lak yo Nah, menit to ngene iki. Gedhimu kaya bojoku to, Nduk. Lah nek dikawal ngene lak apik, ngono. Ade lek ning tengah ngene to. Iya. Kowe aku ning pinggir kene tengah malah kaya bakul kulkas ae. Ngawure yo ora to. Asmamu sapa, Nduk Cahayu? Napa? Asmane sapa? Asmane jeneng lanang ta jeneng wedok? Loh, Lho ya apa sih kon niku? Jeneng lanang ta wedok? Lho lanang ta wedok niku? Iki kudu enak segi penggenaan lho. Lho nek wedok lanang. Lanang, Mas, aku, Mas. Lho kok lanang ta? Lanang. Lah kok gak meringkil Lanang blas wedok. iku. loh, ya gak meringkir rek wong diselempit ning ngene. Heeh, tak selempitno ya. Lho, biasane lak lanang lak ketok meringkil, Bos. Iki lanang. Lho ya apa kok gak ketok kok Lanang, wong. Astagfirullahaladzim. Iki lanang, Pak. Iki mau nun sewu nggih, Pak. Heeh. Pipis ning mburi. Heeh. Dek ning ngarep aku ning mburi. Lah kok Sikilku teles-teles apa? lah nyapa, Mas? Kuyuan. Lah kok iso? Lah madhep mburi nekuk ngene. Ayo beda kok iso. Lho, lanang temen ta? Lanang, Mas. Jenengmu sapa, Nduk? Jenengmu? Pu Ananta, Mas. Eh? Pu Ananta. Wedok kuwi. Heeh. Lek lanang. Rohmat. Nek wedok pokan ta, nek lanang rahmat. Kuwi nek wayah subuh Jumadi. Wong kok lehmu. Wong dadak. Mbok yo wis biasa. Kok kurang ajar lho. Kok dadak lanang karo wedok, mbok satu nama wae. Wah kok. Oh, iki kurang ajar. Mangsamu. Kalau. Wong iya. Olahraga. Lah, ngono lah ya apik to. Mangsane ora ya. Ya ora sia-sia kaya ngono kuwi. Ora lah iki lek kaya adikku dhewe ora masalah. Ditokke sing pas rada ning dhuwur. Lah dibenake tuh. Mbok cepet malah kaya omah undur-undur lho. Mangsane. Gelungane jek dipepe iku, Mang, Mas. Apa-apa, Gak Nduk. Udan to beres e. Ojo nyawang penampilan. Aduh. Kemayumu kaya diapakne modelmu. Aja banter-banter, Mas. Paten tancuk ning ben bosok kabeh. Ngono. Jadi sundel bolong iki. Peh. Rodok mudun ngene lho tuh. Malah mbok kon kek kene malah kaya nyugit letong. Wah, iki jan. Ben ngono ae. Wis. Buri kene iki apa kon. Kowe iki blesak. Cak blake tuh. Aku ya ora tau dandani Oh, wong. ora tau ndek bojo marai. Aku ora tau. Jenenge piye wong bojoku dandan dhewe ora tau tak dandani. Menenge. Wong kowe.
karo omong. Wong ya. Nggih. Sama ya. Apa, Cak? Teko jam piro mau? Iki mang sore, Mas. Ya, Bang. Ayo. Tambah keliru to, keliru. Kowe nek ngono malah kaya bakul. Heeh. Piye apa, Bos? Mosok cengele gedine sakmul. Malah kaya bakul Tapi Nonjol, iki termasuk uang sing multi talent, Pak. Iya iya iya. Nembangnya ya apik. Coba kon nembang. Coba, Nduk. Apa? Kon nyuwara garingan tanpa iringan coba sik. Tembangnya apa Cak? Cok ngisi-ngisine Apa rek. kenapa? Sembarang. Kon lagu saiki iso tak? Kan Aku iki gak iso. tukang tambal ban. Iso. Iso tak? Iso tak kon. Gawe mik rek kocok arek iki. Iso tak. Hari ini. Dangdut. Bikin dangdut ngawur ae iki yo. B minor. Iki Hari ini coba. Hari ini saya umumkan Pak. Suara dangdut apa? pada bulan, pada bintang. Sik. Iki tembange apa iki? Loh, Pacar dunia akhirat, Pak. Hah? Pacar dunia akhirat. Dadi dhek iki ra bener ning akhirat. Oh. Kok pacar dunia akhirat yo iki gawe tembang sing yo gak apa-apa, apik Nduk. Jawa sing Jawa apa, Nduk? Jawa. Meneng. Jawa. Iki rada slow, Dik. Sik, Mas. Kira-kira lek nembang ora patah apa ki mikir kuwi nek sing ngopeni apa ora nek sing mene dhuwit ora njah disangone sik kuwi. Alhamdulillah pelaris. Sinyal. Pelaris. Aja gundul. ketok moto duiten. Atasi bos. Matur suwun nggih Bapak Dalang. Ya. Mugi-mugi rezekine Sik, kathah. sama lanang wedok. Lanang, Pak. Delok. Nggih. Delok Ampun, nggih. Bu. Bos keno. Ana klintingane, Pak. Wanita beraksesoris. Ana klintingane. Lah kok nggih BH barang lho. Iya, Mas. Engko nek Oh, karepe kene tak jas. subal. Kene jas jus, kene mari Lah Mas. sing tengah ki teh gandul. Gandul. Oh no. Kuwi paringke sik. Heeh. Jawa lagune Jawa. Anu pujan ning apa lah? Pujan ning Nggih. Apal? Pujan ning apa lah? Ya. Nggih. Kurang-kurang. Kurang-kurang. Kurang. Oh. Sing 50 aku. Lho. Aja, Cak. Ya kuwi hake kene kok. Alhamdulillah kena gawe ngojek. Lho. Loh, sama lu ngecek to? Nggih. Kok mulai bareng aku? Mapan Blitar, omaku Mojokerto. Tak serne to Mojokerto ae lho Sak mobil. Iya, tak serne. Tak cemplunge kali berantas. Kok niku sia-sia rek. Masih kita adune Mesakno pinggir kok kali niku. ngono pikir kali lho ndi bisa ya? Oh ini. Kok iso. Ben Ngene kaya- Nduk. Ya, kaya ngapa tembangnya diaturke. Loh, sik ta Pak. Sinau Jawa ya, Nduk. Jawa. Sesuk nek iso tembang Jawa utawa gending klasik, Nah. nderekke dalang sing lagi viral ya. Nggih. Nderekke Mas Tatet ya. Nggih, sinten niku? Hai. Kuwi anakku lanang kuwi. Nun sewu nggih, Mas. Wah. Ndak Mas tasik Mbak, brondo. jenengan umpami kula kon nderekke anak kula Tatit piye Loh, coba? aja ndereke tok, yen iso dirabekne, dirabekne. Ora, padha lanange gak iso meteng. Malah ki jan resiko. Jawa, lagu Jawa. Nggih, lagu Lagu Tembang deh. Tresno. Sapira? Tembang Tresno. Pada Tembang Tresno ning lambemu. HP. Nyatani among semu. Janji setia marang aku. Menang ora? Hei. Lek Metu nembange lanange. ditata ya le. Pak. Metu lanange, Pak. kowe kurang ajar kowe. Nyapa? Aja mbok sia-sia. Cangkepe wong diopo-opo. Aja mbok sia-sia lho. Iki begitu nembang. Nyapa? Tembang Tresno ning lambemu. Ayo. Tatit langsung ya. Oh. Gak apa-apa Mas padha lanange ya. Nduk, Besti. coba. Dulur-dulur coba dipaske coba. Iki sik anu Pak, iki surprise kok. Pancen pertama digawe ngene iki Pak. Kok kedua Ya. digendel. Kok kedua surprise coba.
Alon-alon. Anu nek wong wedok ki nyun sewu, sukune rapet yo. Kayak jam lho Kang. Sukune rapet. Nah, ngono. Ya. Nek suara kecil, kaki harus Rapatkan. Rapat. Coba, yuk. Tembang tresno Kowe meneng to. tembang Tembang. Sik. Nembang temel aja kerep-kerep. wong sik to. Yo wong kowe iki lho Ya, muni malah. Kowe muni temu kerep tadi langsung apa iki? Apa iki? Nadane tembang jetem. Tembang. Kok suara kepala lanang ini sih mas? Kuwi jan jangkrik nang yo. Gitu. Jajal, suara lanang sih ya, suara lanang sih ya. Gak iso mas. Anu nadamu Ya pas sampe pas sampe. Mana? Tembang Trisno di lambemu. Saiki cilik. Nyatani among semu. Ya ngono kuwi. kurang ajar. Cek gak sisian. Aku lagi rong tahun iki lagi dijipok banci lagi iki aku. Tak apa-apa mas padha lanange. Basa ngambuk kowe, tak ambuk gak apa-apa. Basa ngambuk kowe, iki lho ndledek lho. Ah, wis bleset iki. Lah kok gelungane ndledek. Oh alah. Anu tolong Pak Wiyanto. Awakmu diambung? Wis dicium. Wis. Aku ya wis. Heeh. Dalange ganti kan sih. Mboten. Wani. Anu le, Mboten. Luduk. Dalam Kancan ana adimu sik ya. sama lampu ini Mas. Aku tak nglepungi tak goreng. Kok ketok. Ya, Enak. Ayo. Yuk, kaya apa? Tembangnya dados yo. Tempat ini Mas. New Segar Gadong. Sik Mas. Nyu Sekar Gadung deng aja Sekar Oh, Gadong. New Segar Gadong Indonesia. Jawa Timuran ngene iki, Bos. Jenengan gak ngerti. Ya napa? Nah. Yo jatuh. Lah Sekar Gadong. Lah, Sing keliru gundulmu. Keliru. kudune nyu. Lu Sekar Gading. New Segar Gadong. Nah, Ayo, apa tengah gadong iki? Jaro. Nyu. Ayo mas. Sapa? New Segar Gadong. Nah. Tak omongi Mas. Domongi timbang. Anu, Mbak, tak tuluk Mbak ya. Nggih. Iki sok ben tak kon derek nyusul Nggih. ben kena nggih tambul cah musik. Nggih. Ya. Iya. Iki bocah. Masal kedhi. Pingko lek sampean jak sing meteng cacah lho sini. Oh iki ganas e ra umum kok. Yuk, Sekar Gadung Nah, Indonesia. yuk dados. Haus. Aja nganti gegret. Spesial buat yang ada di rumah Wijen Dalu. Ape. Spesial ibunya sebelah sana non sewu nggih, Bu Siti. Dange surya nanging peteng ni mripatku sinar rembulan nambahi susai atiku tresno sing tak joko amung kanggo sliramu nyatane saiki mau apusi. Sing ngapusi kuwi sapa? Kabeh wong lanang bikin sakit
rembulan nambah susah hati. Tresno sing tak nyatane aku enak lagi. Yo joget. Suwun, Bapak minta. Ini adalah sinden lain daripada yang lain. Terakhir dia joget gaya penguin ini. Gaya penguin piye? Tommy Cheesecaker. Kowe kira lho gerakannya iki senajan to lemong ki to, Mas. Tapi yo energik lho. Sing terakhir dikawin Nduk. Ya apa yo? Tembang. Tembang Trisno. Sing mau sing Tembang Trisno ling lambemu. yo Nyatane. hei Kayak lumba-lumba arep lulup. Masya Allah. Ya ampun. Mas Lidik, Mas Luduk Tahu, jono Mas. pundutan gending. Nggih, nggih. Iki matane ra didelok. Kono ari diri. Lah wong gelungane kok diri kuwi dhewe. Apa iki? Kaya horun arep angkrem lho. Sik enom mripate amandel. Lah wong Saking- gelungan dilunggui lho. Lah kok kene lho. Lek minta kene. Apa ki? Kuwi jane kliru kok. Heeh. Menika saking pemuda dusun ngendut Nggih. kompak Yun Kitir Sumilir Siap, TKW kawin kontrak spesial Mas Aji Nggih. tambal ban wajib ban. dilayani. Oke, Pak. Ugi saking Bapak Kepala Desa Bapak Yudo nyuwun Madiun Ngawi Rondo Banyuwangi Siap, siap. nggih. Tambal ban dhisik diaturke. Derek, Bos. Sinten, Ya Bos? apa Mbak
Lilis karo Mbak Luki. Oke. Langsung Mas tanpa sepot tambal ban dados. Yuk. Sikat. Tembang sing lagi viral. Kayak apa? Yuk. Bos. Oh, enak lagi enak. Oh, enak. Warung segar Gadok Indonesia. Iki lho, Kang Sar Audio. Kang Gadok Indonesia. Ayo Mas, segar gadok. Hey. Aku iki tukang tambal ban, rezekine sadalan-dalan. Luar biasa jogetnya Mbak Luki podorong goreng kentuki ya. Sing halal waton kene anggo tandalan kanan. Aku iki tukang tambal ban, Dan enak tenan. Yo. sadalan-dalan. Nasib api duit kantong, waya apes wetengku krasa gonceng. Katur Mas Edi Ceces, Mas Mulyani ingkang wonten Manggis Ngancar Kediri. Ugi Bapak Kuntin Dayeng, Bapak Sumirin, Bapak Surani. Macedar, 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 dan pecah. Isok-isok Mas, rezeki teko. Macedar, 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 dan pecah. Isok-isok rezekine tambah mumpung. Oe, tambah mumpung. Oe, tambah mumpung. Oe, tambah mumpung. Oe, tambah mumpung. Hey! Sekarang lagi. Luar biasa. Aku iki sadalan-dalan golek duit sing halal kanggo sandalan tangan. Mbak Luki, iya iya. Goyange deh. Aku iki untung-untungan iya nasib api wetengku krasa gonjongan. Macedar, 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 ana ben pecah. Esok-esok Mas, rezeki teko. Macedar, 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 dan pecah maneh. Isih-isuk rezekine tambah mumpung. Oe, tambah mumpung. Oe, tambah mumpung. Oe, tambah mumpung. Oe, tambah mumpung. Macedar, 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 ana ben pecah. Esok-esok Mas, rezeki teko. Macedar,
Sik aja lungguh sik. Sing cakepane mak jedor kuwi coba kaya apa? Engko pas dor kuwabeh beduk karo kuwi. Ya, kabeh diunekke yo coba. Karo joget sing apik. Ji, ro, lu. Macedor, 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 anak ban pecah. Iso mas, raja kita. Yo Beri. Macedor, pecah maneh. Ise rezekine tambah. Oe tambah. Oe tambah. Oe tambah. Oe tambah. Luar biasa iki mau pundutan sangka pemuda. Nggih. Dusun ngendut kompak ya diatur. Niki wau jane kira-kira iso luwih rame neh Pak Minto. Kepiye? Dadi mak jedor ki ora musik tok. Piye, Mas? Mercon bubung iki disumet ki kira-kira malah Iki wis wayahe istirahat. Iki deman-eman, sesuk timnas kangge. oh iki kok main wis main. Lho lah iya. Wis main. Wis Menang. Ayo, ayo. Menang. Ya iki game Padang lho. Ya, Game Padang. Nun sewu, Mas. Heeh. Menika wonten WA saking Pak Wiyanto. Heeh. Nun sewu. Niki pesanan saking Pak Wiyanto. Kok wis di nomor Pak Wiyanto. Loh, ya ampun to. Mas Minto, sinden gawan jenengan sing nyanyi tembang Tresno wau mangke ken kentut ten dalem ngriki. Oh kon keri ning kene. Oh, berarti awakmu no. Wis merupakan suatu kehormatan mengko awakmu kon keri ning kene. Berarti Pak Wiyanto kesensem. Lah iki iso rambut waca. Piye to, Bos? Ken kentun teng mriki benjing badhe dilas. Kok dilas piye to kok iso? Ndur pager. Badhe dipun paringi souvenir. Oh. Nika. Niku tanggapane pinten? Anu nduk pira, Nduk? Tanggapanmu pira? Kowe iki ketoke ayu-ayu gendeng to, Nduk? Tanggapanmu pira disuni pirsa Pak Wiyanto? Iki tanggapane ora njaluk larang-larang. Nggih. Pokoke kon nukokne gelungan sing dilinggo. Dadi Ora, anu dipun peseni benjang kapurih anderek. Nggih. Son horeg niku lak butuh sakniki butuh den, butuh penyanyi. Oh. Gandeng niki wampun nyanyi. Niki Joget pinguin. Joget pinguin. Niki benjing sone Pak Wiyanto medal. Kang Sar Audio dengkek ning dhuwur Rejing. treke mlaku tak dongane kecantol kabel. Ora, iki arep didadekne penyanyi terus dikon ning ngarep son ngono kae lho. Ya. Kuwi engko jarake kon Jombang nganti kon Medion, Nduk. Pingko teko kalau gari. Kareng goreng. Kuwi jane iki tukang joget. Pundutane Bapak Lurah, Mas. Nggih. Karo pundutane Mas Gawer, Mas Tulkiyem Nggih, ngrusake nggih. Madiun Ngawi Siap. sing nyarirani anak wedok Mita Nggih. karo Kali. Mbak Sulis Eva. Luki mau rada setengah lho. Joget aku mau kalah karo gitu. Sapa? Luki mosok bae. Liris to. Dalem. Yo to. Yuk, coba. langsung dadekno terminal Madiun Ngawi. Yo Ah. coba sini Ya. akhirnya coba. Kini coba Dok, ini Dok. Anu, Mas Weduk duet sama atu. Hani ngadeg kok pisan no? Ya, Dah telu. Aku karo Hani. Coba. Loro to, Pak? Hah? Lanange loro. Ya, wis Hani engko bariki. Kalau sulis. Coba Dek. Kamu harus izin sama itu dulu. Ah. Yayang, ayo coba. Yayang. Yang tak duit karo iki sik ya, bener ya. Izin ya. Wis to, bar kita ajak ning ngisor papringan ngono nggih. Rumangsamu apa kono iki koyo wergul ngono. Loh, bajing. Sik dicek iki gawane Mas Minto to iki. Ya. Iki jelas lanang. Jajal iki ceken lanang wedok iki. Ngono ya. Wedok to, Mas. Tenane. Tenan. Ya wis, percaya aku. Sampeyan pengen ngerti ora Gak. carane ngecek? Piye? Loh, biasanya lek maem, Pak. Wong wedok iki tok. Lek wedok-wedok ngene iki to, lek maem jajan mesti ngene. Ilat mesti tok sik. Lah terus. Wedok ya wedok. Lek iki mung ngono, gak. Piye? Wis pokoke entek nah. Wis lanang. Contonge beda kok iso. Mosok iki lanang to, Mas? Lanang. Lah nek iki wedok deloken nek pas bane gembos. Iya. Nek ngumpul lak mesti ngene. Kok iringan. Isih.
Nyik lho. Lah nek kuwi lanang beda, Bos. Mesti begagah. Piye? Ngene. Kok. Mulane bane ora tau tambah angin. Lah nyapa, Mas? Ventiline dhuwur. Wingi blesek kok iso kok pentilin. Yo, kaya ngapa pundutane Mbah Lurah karo Mas Gawer. Madiun Ngawi. Yen aku kangen karo sliramu. Jan elok. Le nembang jan penuh penghayatan. Tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak elus-elus tanganmu, terus tak otot ilatmu. Nah, apa kasih jawaban yang indah coba. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Mbak Sulis. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Wah, penghayatan masuk Pak iki. Betul. Penghayatan masuk. Dadi iki sing darane vokal baik. Memang kalau kita tuh dalam situasi kangen, Nggih, nggih. kita mengeluarkan suara dengan vokal yang utuh betul, dihayati. karakternya masing-masing. Nah, akan muncul. Muncul. Yuk, sekarang Kadung Indonesia. Sika. Elis. Nanti Jeneng kene. Yo. Yo. Sika. Oke. Iya, la, la, la. Terminal Madiun Ngawi, dolananku ora bakal aku ngalekake. biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Terminal Madiun Ngawi, dolananku ora bakal aku ngalekake. Biyen jaman semono kowe ngalih karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Ora tau ngerti kene. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning kamarku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina? Ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina? Ora bakal ilang fotomu ning Sekar Kadung Indonesia. Sila. Ayo
jan Dik Mitaki karo Dik Sulis jan kaya anu putri TikTok. Luar biasa. Iki biasa di luar, Pak. Saking tembang ki anggere penjiwaane kecekel. Wah, panggah ya rasane tenan. Rasane mengambucut banget. Sedayane penuh penghayatan. Betul. Terus ampun ngantos kesan jantai kanapson. Perlu penghayatan ngoten. Sing penting wong iki aja ngantek kegiwang karo mbiayang kanan, lan kelepetan karo jlantai kanan. Kanapson apa malih? Wong kuwi kudu manut nut lakuning genting. Dadi Wiraga Wirama lan Wirasa kedados tunggal antarane ditutup lan dibuka. Menika nyawiji kalih sedal mriki tuturi handayani. Iya kuwi. Iya. Mas, dalam nuansa agama. Religi. Kitang mung sak Nggih, Pak. pupuh kaya ngapa pepeling diaturke. Langsung Mas rancak buka ketipung tinampen balungan komplit saut bonang barung kirama rancak dados ya. Putri salah saya tinggal kake tidak mungkin magrib lan isa jangkepe prayoga mikir tanpa salat sudahin itu perintah agama umpak resung jumenglung dadi jaipong walang kekek. Yo, suwuk gerompak. Aduh
Ngapa ndak? Ngapa? Mboten. Aduh. Iya. Jaipongan wis diaturke. Tenan lho, Pak. Cik, nggih. Menika langsung nimbali pengendang saking Cisandui. Ini rawat tengku gedhe no kira-kira sapa? Oh, tahu wetenge cilik malah ngendang ndur kendang kok dadi. Mangsane. Yo ngene iki lho, saling melengkapi dan Betul. saling menutupi. Heeh. Ngono. Sing penting rukun. Enek tambahan ngendang ora? Tambah ngendang dienggo nukokne obat sesek. Wis pokoke ndang mari, Gus. Iki ana pundutan ninggal katresnan iki sapa sing ngaturke Mas? Loh, Oh, nderek. anu lho, niki iso jenenge pik-pik. Ninggal katresnan pik. Mbak Dia karo Mbak Pik. kesel iki wis kesel iki mau. Mbak Sulis. Tiga katresnan coba. duet. Telu karo Mbak Imas. Borak. Mbak Sulis, Mbak Imas karo Mbak Dia. Yes. Ninggal katresnan. Ya kono. Ya, kaya ngapa? Dilanggamke dhisik langsung dados ya. Betul jaipong to. Mumpung ngenten pengendang jaipong lho. Matane tangane wis kudu kaya ngene iki lho, Dlen. Ngono iki ben ngapali ngampleng lho. Dadi ngampleng bojomu dadi. Ben ngapal anak apa tangga. Oh ya, karo Mbak Pipit sisan telu, papat Mbak Pipit. Modele Iya, Dak. yoga-yoga Apa? sejamaah ngono. Lho iki Modele kaya jamaah. support. Aku omono Caca sing omahe ombo ndi aku butuh nggo ninggal-ninggatan. Saja omong iki miki kurang lho. Ning omah Ninggal katresnan dados. Kembang menika katur sedaya kru SGI tanpa kecuali wit saking Pagu Kediri, Bapak Moidi, Bapak Kirno, Nangis sajroning hatiku nalika Tak suwana rino lan
katon ngantru Tulung Agung. Mas Luduk kula tak neruske lampah panjenengan pare gadhe kersa paring dawuh matur dhateng Kang Mangku Gati wekdal katur dhateng panjenengan. Mboten kathah nggenipun nderek-nderek njung ndedonga Mas Minto. Nggih. Yektosipun kula pribadi kalian Mas kula Jog Luduk sowan wonten Dalem Agung Bapak Wiyanto Sarimpit Ibu Siti ingkang katemben dalu menika rupian-rupian nglenggahaken Kang Putra wonten ing damparing keprabon tumuju wonten ing samudraning bebrayan insyaallah Mas sinten menika Mbak Yesika Nggih. kalian Kang Garwa insyaallah ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah manggiya bagya mulya ayem tentrem tinata anggenipun gulawentah kang keluarga insyaallah enggal pikantuk kekudanganipun kekalih migunani tumrapipun piyai sepuh lan agami lan negari insyaallah soleh lan solehah ingkang tinampi sedayanipun. Nggih. Nggih, mekaten iki